Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged netepi menapa ingkang dados kersa dalem Gusti. Jenenge netepi dawuh dalem, netepi kersane Gusti menika boten gampil. Langkung-langkung yen ingkang dipun kersakaken Gusti benten kalian pemanggihe awake dhewe utawi pemikirane awake dhewe. Nah menika tentu mbetahaken pergulatan lan konsekuensi sing luar biasa abot. Kenging menapa kok abot? Lumantar waosan Injil dinten menika, Gusti Yesus pranyoto anggenipun nimbali para murid. Menika boten namung wong-wong sing pinter, wong-wong sing sugih, wong-wong sing dinilai baik. Pranyoto sing ditimbali Gusti dados murid dalem menika nggih wong-wong dosa, wong-wong miskin, wong-wong sing bodoh, wong-wong sing mbok menawa pendidikane rendah. Kepara wong-wong sing lara nggih ditimbali Gusti. Nah menika yen kula panjenengan limbang-limbang, konsekuensine berat banget. Awit pemikirane awake dhewe jenenge dadi murid dalem Gusti kuwi ya sing pinilih, sing apik-apik. Kados yen awake dhewe milih bibit tanduran, mesti ya milih sing apik, sing mentes, kekarepane sombene bisa tuwuh mekar ngrembaka lan awoh biyet sing enak, sing manis, sing nyenengke. Nah menika tentu mbetahaken kawicaksanane awake dhewe. Anggenipun saged nampi tiang-tiang sing mitrat penilaian kula panjenengan dosa boten sae utawa malah dadi beban. Lan sak panunggalane pranyata Gusti Yesus kersa nampi sinten kemawon sing kepingin derek panjenengane dadi murid dalem. Mila slogan ingkang dipunasta dening Gusti Yesus, sing butuh dokter iku dudu wong waras nanging wong loro. Nah kados pundi jangkepipun cariyos bab sabdo dalem menika? Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Nanging saderengipun kula tansah nyuwun ing ngarsanipun Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik ampun kesupen ingkang dereng subscribe. Kula aturi subscribe, like lan komentar sae wonten ing sak ngandhap video. Kula ginyuwun tulung supados Bapak Ibu para kadang mbagekaken video renungan kula menika dumateng umat sanesipun. Matur nuwun sanget. Konjo ing asma dalem Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwi sami munjuk Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula. Mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 9 ayat 9 ngantos dumugi 13.
Nalika samono Gusti Yesus pinuju nglangkungi pabean. Priksa ana wong aran Matius lungguh ana ing kono. Gusti nuli dawuh, "Ndereko aku." Matius terus menyat lan nderek Gusti. Nalikane Gusti dahar ana ing omahe, akeh para juru mupu beya lan wong-wong dosa sing padha nderek kembul dahar karo panjenengane lan murid-murid dalem. Wong-wong Farisi padha weruh banjur jawab marang para murid, "Gurumu kok kembul dahar karo juru mupu beya lan wong dosa?" Midanget iku mau Gusti Yesus nuli ngantikani, "Sing butuh dokter iku dudu wong waras nanging wong loro. Mula rasak-rasakno tetembungan iki. Sing dak jaluk iku welas asih dudu korban. Awit rawuhku ora perlu nimbali wong utama nanging nimbali wong dosa." Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus anggenipun bangun pelayanan pastoral menika wani berisiko. Awit menapa ing waosan Injil kala wau diketingkalake dening Matius bilih Gusti Yesus nimbali wong aran Matius ingkang nembe makarya ing pabean dadi juru mupu beya. Padahal wonten ing masyarakat Yahudi kala semanten, pakaryan juru mupu beya menika pakaryan sing kotor, sing korup, saengga tiang-tiang sing makarya ing mriku mesti dilabeli wong dosa, wong sing ora jujur, wong sing doyan duit, wong sing nek weruh duit kuwi ngiyip, nek ngerti duit kuwi tangane gatel lan sak piturute. Ning pranyata Gusti nimbali paring tawaran dumateng Matius, "Ndereko aku." Lan aneh, tanpa babibu, tanpa alasan werna-werna, tanpa mikir iki sih jam kerja apa ora, langsung Matius terus menyat lan nderek Gusti. Nah menika sing elo, Matius lajeng nilar samukawis termasuk pakaryane, termasuk pertimbangan macem-macem mengkonek diseneni bose utawa golei wong utawa gaweane rung rampung lan macem-macem sanesipun tanpa dipikir panjang langsung menyat nderek Gusti. Menika dados pralambang pertobatan. Yen Matius anggenipun nderek Gusti tasih tawar menawar, "Oh nggih Gusti, ning mangke nggih sak rampunge kula nyambut damel." Nika mboten ngetingalake pertobatan. Ning pertobatan sejati diketingalake Matius kanthi langsung menyat nderek Gusti. Nilar samukawis nderek Gusti lan bangun gesang enggal. Menika tentu sing diperiksani dening Gusti. Semangat tobat sing lajeng ngawohake perubahan hidup. Menawi Matius tetep kekeh makarya ing pabian dadi juru mupu beya, ora bisa dadi murid dalem Gusti. Nah, menika saged dados kaca benggala tumraping awake dhewe. Kadangkala awake dhewe ngaku penderek dalem Gusti ning tetep kekeh ing urip lawas, urip masa lalu, urip ing dosa sing tansah dilampahi. Ora gelem bangun urip anyar sing selaras kalian dawuh dalem. Matius langsung menyat nilar kabeh terus nderek Gusti. Matius wantun sinau lan bangun urip anyar kanthi nilar samukawis terus nulat Gusti. Nah menika sing penting. Tumraping awake dhewe kabeh, mbok latar belakangi kaya ngopo mbuh, nggih.
awake dhewe pinter utawa sugih utawa kere utawa mung lulusan SD, keporo yo SD ra lulus, ning nek awake dhewe wani martobat mbangun urip anyar, awake dhewe dadi murid dalem Gusti sing pantes. Mila Gusti mboten mawang ingkang dipun pilih dados murid dalem, ingkang dipun tawari dados murid dalem menika mboten mligi sing wis apik-apik, wis sugih-sugih, wis pinter-pinter, wawasane luar biasa, perane luar biasa. Mboten namung sing mekaten, ning pranyata wong-wong sing dosa, sing miskin, sing mbok menawa perane rungketo. Sing penting anggere gelem martobat, gelem sinau. Nah menika sing penting, daripada wong sing wis ngakune pinter utawa rumangsa pinter, rumangsa wis iso, terus ora gelem sinau, ora gelem mengembangkan diri. Mila mending wong-wong dosa sing gelem martobat, wong-wong miskin sing gelem berusaha, wong-wong lulusan SD ning tetep gelem sinau. Nah menika malah mangkeh dadi wong sing terampil ana ing pastoral. Lan saking pengalaman-pengalaman sing pahit menika, tiyang saged dewasa lan wicaksana. Dereng temtu lho wong pinter ki wicaksana, saged ugi wong miskin kuwi wicaksana. Wong bodho kuwi bisa wicaksana, awit kawicaksanan boten gumantung tingkat pendidikan, tingkat ekonomi utawi tingkat kesucian. Mugi-mugi kanthi sabdo dalem Gusti menika awake dhewe jejering pasamuan suci wani nampa wong-wong sing awake dhewe anggap dosa, sing ora masuk kriteriane awake dhewe, ning ingkang penting awake dhewe titeni, awake dhewe gelem martobat, wong-wong kuwi gelem martobat apa ora. Nek awake dhewe wis ora gelem martobat, awake dhewe ya ora pantes dadi murid dalem Gusti. Wong-wong dosa lan wong sugih, wong miskin utawa wong pinter, nek ora gelem martobat ya angel dadi murid dalem Gusti. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.